Sampun Gusti Putri, badhe nyuwun tembang ten apa malih? Wis cukup, Biung. Inggih Gusti Putri. Ampun sungkama mawon. Mangke le Gusti Permeswari pirsa tartamtu para abdi ingkang dipundukani Gusti. Iya, Kang Mbok. Ayo, saiki dolanan apa maneh? Panjenengan ki mbok aja susah to, Kang Mbok. Wis Yayi Ayu Ningrum. Yayi Ayu Ningrum. Sapa to wonge sing ora bingung? Ana apa to, Kang Mbok? Sliramu lak ngerti dhewe to? Yen aku saiki wis dijodohake karo Kang Mas Prayoga. Putrane Paman Adipati Sindunegara saka Kadipaten Parangkusumo. Lah kok malah muwun kemawon to Gusti? Kedahipun panjenengan bingah ing mana? Amargi sekedap malih badhe dados manten. Nyapa to, Di? Iso malah mokon bunga ki lho. Lah terus piye? Yen awakmu dukung Gusti Putri dadi manten, berarti kowe pingin ya ndak dolanan maneh karo Gusti Putri. Iya, di bener kuwi. Engko lek Gusti Putri ora dolanan, terus kowe arep nyambut gawe apa? Ayo. Terus kowe ora ning penggawean, kono oleh dipecat tulene ning desamu kono. Kok sik to Yu? Kok sik to Di? Lah kabeh do musuhi aku ki lho. Lah piye? Pitekno. Piye? Penggane awake dhewe wiwit biyen momong Gusti Putri. Ya. Yen kowe dukung Gusti Putri dadi manten, Iya. berarti kowe pingin ya ora iso dolanan maneh. ngono lho, Di. Wes cukup. Malah rame dhewe. Kang Mbok, dak kira bener sing ditarakin biung emban. Kepiye Yayi? Mbok menawa wis titik kala mangsane, panjenengan sambut switaning akrami. Nanging aku isih durung kepengin lho Yayi. Setioning Rom. Loh, Rama. Monggo Rama. Iya. Rama, Iya. Ibu. Sarawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo. Ugi kula Ayu Ningrum ugi ngaturaken sembah pangabekti Ibu Rama. Iya. Ya setioning Rom lan kowe ayuning Rom. Injih, Tak Rama. tampa pangabektimu ora lewat pangestune Rama tanpa nono ya kira. Ngestakaken dawuh Rama. Iya Ndu, anak-anakku. Setyaningrum lan Ayuningrum. Injih, Ibu. Pangestune ibu tanpa nono ya no. Ngestakaken dawuh Ibu. Emban, Inggih. kono-kono padha nek ukuran nindakake kewajiban. Ngestokaken Gusti. Yo yo kono, awake ning mburi wis ra anu ngene iki. Aku ora ngono to Yo. Yu. Wong lemah Atuh ki makane angel. iki aja gede-gede Lah ngono. iya. Bedine mangan akeh. Iya piye ngene iki? Nuwun sewu Rama. Iya. Panjenengan rawuh wonten ing Taman Kaputren menika. Wonten kawigatosan menapa to Rama? Ngene setioning Rom. Kados pundi? Sedhela maneh pamanmu Sindunegara bakal rawuh ana ing kadipaten kene. Babagan menika. Ujubi bakal neruske anggone rerebugan bab jojodohanmu karo Pangeran Prayoga. Pangapunten Rama. Sampun mawala-wali kula matur. Bilih kula dereng saged nglampahi sambut suwitaning akrami Rama. Setyaningrum, Nuwun injih Ibu. kepiye to sliramu kuwi? Sawangen to. Rama lan ibu kuwi wis sepuh. Lan kowe ya wis dewasa. Yen to kowe randang omah-omah,
Banjur kapan? Rama lan ibu selak kepengin ngomong putu jare. Pangapunten Ibu. Nanging kula tasih remen ngladosi dalah Ibu. Kepiye? Jangan Rom. Rama. Sejen jojodohanmu iki tak ucapke bebarengan karo pamanmu Sindhunegara sadurunge aku dadi ratu. Lah yen saiki aku ora ngleksanake. Apa kowe seneng? Yen aku nampa walat siku dandaring Jawata, Gelem ya? Boten Rama. Kepiye? Boten. Bocah ora gugat dari wong tuwa. Jawata kapake? Ngapunten Rama. Prameswari ora usah melu-melu. Nanging menika ingkang putra. Yo ngene iki. Panggula wentamu ki yo ngene iki. Bocah diuja sembarang dituruti. Kandhane dadi wangkal, wani karo wong tuwa. Ngapunten sinuwun. Wis, cukup. Jane Rom. Nuwun Rama. Rama ora njaluk pasarujukanmu. Mergo iki wis keputusaning Rama. Mula wiwit dina iki kowe ora oleh metu saka Sentong Kaputren. Lah. Keng menapa Rama tega kalian kula to Rama? Iki wis keputusaning Rama. Rama. Prameswari, Katimbalan. timbal remban. Piye ngendhan? Rama. Inggih, Gusti. Rama. Sorah, Rama. coke. Mban, Ibu. Inggih. Kados pundi menika Ibu? derekno Darama Putri mlebu Sentong Pasilongan. Apa sing dadi kersane Rama? Aja nganti oleh metu yen tanpa palilah ingsun. Nggih. Yen nganti enek blesete, kowe bakal tak patrapi. Derekno Kang Bo. Kono, Injih Rama. Injih. Kula ingkang sowan sinuwun. kene. Kene Kakang Patih Tameng Yuda. Menapa sliramu ora tak timbang kok sumusul ana ing taman. Kepareng matur wonten rawuhipun ingkang raka Gusti Adipati Sindhunegara saking Parangkusuma. Oh, iya. Aturana rawuh ana ing papan kene. Estakaken dawuh. Prameswari, Inggih Kang Mas. Kakang Adipati rawuh. Inggih. Ayo kene. Aku Kang Prapto ya. Monggo Kang Mas Adipati. Monggo. Wilujeng rawuh wonten Kadipaten Wukir Kencana. Iya, Yai. Nyatane sategaku ora ana aral sawiji. Sarawuh panjenengan ngaturaken taklim ugi kunjuk. Iya, tiba sepadha-padha. Kang Mas Adipati, Kang Bo, kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya. Pangabektimu dak tampa bali pangestuku tampan ana. Iya,
Yayi Prameswari, wis dak tampa pangabektimu. Ora liwat puja pangestune Kang Mbok ketampanana ya. Ngestokaken dawuh. Prayoga lan kowe Mahendra. Kula ingkang pulunan pun prayoga ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk ngersa dalem paman lan bibi ing Ukir Kencana. Yo, tak tampa pangabektimu Prayoga. Inggih. Iya ya nggih, wis tak tampa. Mekaten ugi kula Mahendra ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk paman lan bibi. Yo, tak tampa pangabekti. Iya ya nggih, Mahendra. Nun sewu Kang Mas Adipati. Iya, Yayi. Janur Gunung Kadingaren. Panjenengan rawuh wonten ing Ukir Kencana menika tanpa cecala langkung rumiyin. Sajakipun wonten bab ingkang wigatos. Aja dadi penggalih. Inggih. Tekaku iki sepisan tilik kahanan keluarga ing Ukir Kencana. Inggih Kakang. Awit pikantuk pangestu panjenengan sedaya keluarga ing Ukir Kencana menika sami bagas waras. Iya, Yayi. Dene ndungkap angka 2 tekaku mrene iki bakal ngangsekake kentinge si Prayoga kalawan putrimu Dewi Setioning. Oh, bab menika. Iya bener, Yayi. Nun sewu Kang Mas Adipati. Iya, Yayi. Saderengipun bab menika dipun lajengaken. Napa saestu puluhan kula tuli Prayoga menika purun kajojokan? Kosek Yayi Prabu. Ya kene kowe takon bab kuwi. Yayi Prameswari, Kados pundi Kang Mbok? yen Yayi Adipati takon bab kuwi, apa putrimu Setyaning Rum wis atur pawangsulan kang gumathok bab jejodohan iki? Nyuwun sewu Kang Mbok. Ayo, pake matur. Sejatosipun Kang Mbok, Ayo, pake matur. putri kula Setyaningrum boten. Boten selak bab menika. Lah yo ngono ta Bune. Inggih. Awit mekaten Kang Mas Adipati. Iya kepiye Yayi? Ukir Kencana menika dumawah temanten Nger. samangke menawi sampun dipun rembak ganik-ganik mongko gegek sing lanang ora gelem. Lah yo isin Kadipaten Ukir Kencana. Lah yo ngono ta Bune. Inggih, leres Kang Mas. Pramila napa boten dipun dangu langkung rumiyin? Kowe iki kok ngentengne Kang Mas. Aku iki adipati. Sabda pandita pangandikane ratu ora mesti gelem. Ora ya ngono to Prayoga. Prayoga, Kang Mas menika. Wonten dawuh Prabu. iki lho. Pamanmu pengen ngerti wangsulanmu bab jejodohanmu karo Dewi Setioning. Kowe rak ya gelem to. Nuwun sewu. Kula ngaturaken gunging panuwun saderengipun kunjuk paman lan nanging ro. Nang piye? Bab jejodohan menika keparenga kula matur mumpung. Piye? Bab jejodohan menika kula mboten sagah nglampahi ro. Prayoga, Inggih. kowe aja mirang-mirangake wong tuwa. Prayoga, manuta apa kersane ramamu? Aja wangkal. Bab jejodohan iki wis dadi prajanjenku karo pamanmu Susranagara. Dadi kowe rasa selak. Manuta ya nggih. Inggih Rama. Kula tampi. Kula purun menawi dipun peksa dawuh kalian Dewi Setyaning. Iya. Nanging kepiye? benjang menawi wonten kedadosan temanten sepasar bubar
sampun nutuh mateng kula. Lah, Dos Putih Taramane. Wis ora usah dipenggali. Inggih, Kang Mas. Mengko yen wis luluh penggali rak bali di. Inggih. Yayi Prabu. Lho nggih Kang Mas. Aku kang njalukke gedene kaluputane ulunanmu si Prayoga. Inggih. Mboten dados menapa. Iya, Yayi. Amit, pasang Kalimantabe. Kula ingkang sowan sinuwun. Nuwun sewu. Nawi nitik saking pangagem panjenengan menika setunggaling adipat. Lajeng panjenengan menika sinten lan saking Sinuwun. nggih Saderengipun kula ngaturaken sembah bukti pangabekti nggih kunjuk panjenengan dalem sinuwun. kula tampi. Dene dipun tepangaken kemawon nami kula Brajawasesa. Brajawasesa Adipati saking Kadipaten Paranggubarjo. saking Paranggubarjo. Leres sinuwun. Lajeng panjenengan menika dumugi wonten Kadipaten Wukir Kencana menika kagungan kersamna. Nuwun sewu sinuwun. Kula mireng saking Mbok Bakul Sinambiwara bilih panjenengan menika kagungan putra putri ingkang asma Dewi Setyaningrum. Menapa menika leres sinuwun? Leres putri kula Setyaning. Lajeng Sinuwun inggih walaka kemawon. Dugi kula tebih saking Kadipaten Paranggubarjo dumugi Wukir Kencana menika sejatosipun badhe ngebun-ngebun enjang di Jawa sonten. Ateges kula badhe nglamar putri panjenengan. Ada apa? Ada apa, Yung? Kok malah ngomong dewi? Ada apa, toh, Yung? Nuwun pangapunten Gusti. kepiye? Enek apa? Ayo ndang maturo. Ayo ndang matur. Atur kawuningan. Bilih Gusti Putri Mendro saking Taman Sari. Gusti. Lah, Lunga. kepiye to, Yung? Kepiye? Kados pundi menika, Kang Mas? Kepiye kok iso lunga? Sampun mboten kirang-kirang asale kula jagi Gusti Putri. Nuwun sewu sinuwun. Inggih, Nuwun sewu. Nika wonten menapa menika? miturut palapuran saking emban kula, Nggih. putri kula Setyaningrum Mendro. Wih, aneh. Aneh kepripun? Kadipaten Wukir Kencana menika paribasan siang tan para ratri tansah dipun jagi kalian prajurit tunggu kemit. Inggih. Kok saged lunga menika janjanipun lunga menapa delungake? Kasunyatanipun kados mekaten, Mendro. Sinuwun, Inggih. tetepipun Dewi Setyaningrum kula suwun. Lho, lajeng napa ingkang badhe kula aturaken? Sampun. Menawi Dewi Setyaningrum boten dukun nulungaken Kadipaten Wukir Kencana bagi kula labor getih. Parah. Sampun. Cah, ora toto. Sampun Kang Mas Adipati. Ampun maksud. Monggo kula aturi katrem wonten Kadipaten. Iya, ayo tak dereki. Monggo, monggo, Kang Iya, Mas. iya, Yayi. Menimba
kowe buang ora ngono. Gol! Siga! Ayo bundet, ayo kue.
Mongke Tameng Yuda Patih saka Kadipaten Wukir Kencana. Yo, maju. Hei! Mandek, bocah itu, ojo melayu. Hei, ngaku sapa jenengmu sagur kowe mati ning papan kene. Aku Mahendra, calon adine Setyaningrum. Dadi kowe Mahendra, calon adine Setyaningrum. Yo, mapan kebeneran Mahendra.
Saiki uga Setyaning Rumulungna tak gawane bali menyang Kadipaten Paranggubarjo. Kowe bisa boyong Setyaning Rum. Jen kowe bisa nglangkai bangkeku. Wani kowe karo aku, Maju. Mati dening aku. Waduh. Yoh, katokno jaya kaprawiranmu. Maju. Leno pangiramu mati kowe dening aku.